kowe iki ketok sumunar nek ketok ijen piye lho. Ayo tetep cantik. Ayo percaya aku, Tik. Para penonton sing nyawang mrene kabeh, nyawang nonton obyek besar. Obyek besar endi? Eh? Yo. Yang besar mana? Sing endi to kae kira-kira ya? Ayo sing cetha. Galu alus ngene iki ora kaya Mbak Tati no. Cintalu galake ra sebuah. Ngopo yo watake wong iki dhewe-dhewe kok dipadake. Oh iso sampean iki yo nek karo aku kok sia-sia ngono kuwi. Ji Tatan keng. Nek sing nembang mega kok dalange madhepe rene ya. Ayo aku arep delok, ora delok sampean aku ki. Aku ora delok mega. Nek mau aku sing nembang kok madhepe debok, terus sak iki ngro dalang kok galak. Aku tergantung dalange lho, aku mbiyen suwargi Pak Senowe tetep galak apa meneh. Lah iya, apa meneh sak iki. Lah iya mulane. Wong cilik kok tak meno. Nek aku cek tepo-tepo. Sampeyan aja ngomongke aja ngelokke cilik lho. Lah ngapa? Oh cilik iso. Cilik iso gawe cah cilik. Ya ora le ngono. Lah kok aja arep dudut keris barang iki ngapa? Tak benake iki lho tak golendel-endel men ora. Kuwi bukan soal kuwi, aku wis nampa kuwi. Le sampean kebangetan ngelokne iku lho. Ngelokke apa ta aku? Lah bocah cilik medikil. Lah cilik ora? Heeh. Neng aku ra trima arep kowe iki nyata. Ra trima piye arek gelut apa piye? Lah ya ora masalah. Ayo. Ya ya, kowe isor pandhuwur. Hmm? Isor pandhuwur. Mbak, nek kalian dalang niku arek eleke kaya ngene iki. Lah sih. Lho nek niki bengi iki ana bintang tamune. Heeh. Wah, jan nganti biru maya-maya. Sapa Mbak Tatin karo Mbahku Mbah Sehono ya pancen ya. Iya. Disepoti. Ya iki Mbah Sehono sik sing tak kon jumeneng. Heeh. Ben Pambagyura Harjo atur kula nuwun ning kene. Heeh. Dimetaramke Mas. Iya, monggo Mas Roni. Tutuk, tutuk, tutuk. Gaya ya. Mboten gaya nang omahe dhewe kok. Wah, entar awen wis setel sikat to. Wis setel wae ngono. Dadi ana karo tangga teparo dhewe iki kudu sing iki tangga teparo dhewe wis do apal kabeh wis dadi kudu turu kabeh. Ya yo sing grapyak semanak karo tangga. Andeng aku yang geragam niki wau. Geragam pripun? Biasane munggah kene iki biasa dikawal polisi bareng padake kecekel KPK. Kok lah napa sing awal napa kula ora tahu. Pak polisi malah deg-degan aku bul kancaku wedangan. Hei. Ayo wis wedi karo seragam kuwi mau kok ya. Nggih sadaripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah penontonnya full kebak. Wah full nanti ora iso diitung ngono. Gelase lek kodrong. Oh wis dijog. Nggih. Iya. Nggih matur sungat awit kula katimbalan marak sowan wonten mriki. Matur nuwun sanget. Nggih. Nggih sak kamat-kamat caos panglipur. Nggih, sinaos napa, Jabi? Eh? Sinaos napa? Ora usah nganggo sinaos. Biasane ngono kuwi matur sembah nuwun ngeten-ngeten-ngeten sinaos ngeten-ngeten-ngeten. Ah mengko nek nampa. Ngopo ya? Niko acara menapa? Soale dalan. Wayangan e, Pak. Wayangan, wayangan ta. Oh, wayangan to. Ganggu. Oh. Acarane merti dusun. Sampeyan ki ya wong kene kok ora ngerti lho. Eh? Sampeyan ki wong piyayi kene kok ora pirsa lho. Aku turu kok. Iki cah cilik nang ya kemetrak ya rumah. Iya. Nek saiki ra cilik, mulo Tatin mengko tak weling.
Wah jangan ganggu Yusuf. Ki Yusuf ya saiki. Nek biyen isih 1-1-0, nek saiki 2-2-0. Adi nek kowe sembrono, tegangane saiki wis dhuwur iki. Kaya anu, kaya gardu listrik. Iya. Mugi-mugi sak sampun merti desa, mugi warga mriki saged bagyo mulyo. Amin. Kasembadan apa ingkang dipun gayuh. Amin. Rezeki lancar barokahi. Nggih. Semanten ugi ingkang bebakulan nggih saged jebul. Amin. Laris kabeh. Laris kabeh. Ingkang wonten rantau ugi slamet wilujeng lan kathah rezekipun lan saged mbantu merti dusun. Amin. Saya kompak. Nggih. Yel-yele saged mboten wonten yel-yele mboten mriki. Hah? Yel-yel. Dengkeng kompak. Apa? Ayo iki saking penontone iki akeh tenan. Heeh. Dadi malah sing digawe nang mburi kono. Heeh. Sajake nang embung. Ha iki ya karang tanggane dhewe, kowe mau pojok kono. Ya ya apa lek ngono. Ha iya. Nggih, dengkeng kompak. Heeh. Dengkeng hebat. Heeh. Gitu. Wah, diapalke ora to ya? Ha ya wis pokoke ndedonga sing sae sing prayogi. Sing penting saged kompak. Nggih, ha leres menika wis. Nuwun. Nggih saiki tak ngedheke Mbak Tatin. Nggih. Ben disepoti karo kanca-kanca. Iya, men butek bukane apa wis ngono sak kleme lah aku ora. Ora rasa dibuka mbuka dhewe. Ayo sok kaya ngono. Ayo cah kanca-kanca sepati men Mbak Tatin jumeneng cah. Wah apik. Apik sandangane sampean ya. Apa regane mundhak kok ora apik. Sapa sing mundhak? Dalange. Oh, dalange. Nek kowe karo aku ki ajet. Biasane aku melu Ki Yusuf iki. Wingi kae gek nang Klaten aku disepoti mentok-mentok. Oh, nek kowe ya nek kowe ya ngawur. Wingi nang Wonosari aku disepoti gundul-gundul pacul. Mongko kowe ora ngerti apa iki gundul apa? Wong mesti wong ora ngerti kok ngomong kayak gundul. Ki mau sir ku ora tak sepati sluku-sluku bathok men mlunus kaya bathok. Eh, kowe tau roh bathokku piye? Hah? Hah? Wis tau roh bathokku? Lah tau nek jaman munjung apa to kae? Apa? Kapan? Cetin. Eh, kok kowe dadi ngerti bathok iki? Lah ngapa to? Coba padha rapi bathok. Emang jenengan tau roh? Ora usah ngomong-ngomong ra. Lah piye ta? Hah? Ketoke aku urung tau tak duduh-duduhke lho bathokku. Wo, kleru waskom. Saisane lho. Ora. Nggih menika saged pinanggih malih kalih Mas Yusuf menika wonten dengkeng jenengan. Jenengan kok dengkeng iki kulo dengkeng ini apa ya? Hah? Jenengan kok dengkeng? Ha nek sing jeneng dengkeng ki lah iya makane. Nek ngene ndelunga apa? Kok arahe rono ki lho. Piye to? Lho kok arahe rono? Nek arep dingloki teko ngene wae kok teko di papan kene menggok lho. Gravitasine bumi. Dadi kaya aku ki kono kena magnete ngono lho. Kok isa-isane nggih. Ya iso. Derek matur nuwun kagem Pak Paiman. Pak Paiman iki sing ngunggah jek. Sing lantaran beliaunya saya bisa ada di sini. Matur sembah nuwun nggih Pak Paiman. Mugi panjenengan tansah sehat selalu, lancar anggenipun padus rezeki. Amin. Kalih Pak Ngadri. Pak Ngadri. Iki loro ketek duduk kabeh ta? Ora omong-omong. Lah sing sepuhmu Pak Sawa Pak Paiman? Heeh. Pak Paiman. Ka iki gawene nang Bali. Heeh. Kuwi adol manuk. Ning manuke dhewe mah ra payu-payu. Lah iya mak iki, Pak
Mbak, penjenengan ini kan apa yang ngano kerjanya itu apa? Bakul manuk, Mbak. Beh, aku mendingan. Lah kok jenengan kok manuk emang lah harung payu aku. Angin ya Mbak, jenengan kerson apa? Weh, aku ya mana? Aja. Manuk yang jenengan masih raih sama manggung aku ya. Apa manuk kok seneng growol? Growolnya siapa? Tambuh, kurang robotin. Gih kalian dari ditunggu ke masyarakat wonten yang meriking gih podo pokoknya yang penting sehat kagem sedaya mawon menika nek sehat ki arek ngopo-ngopo iso mbah dadi ne umpamane duit-duit nek ra sehat ya biye iya sehat adalah utama dadi sehat selalu kagem sedaya mawon lancar anggenipun padus rezeki tansah guyub rukun gek sesuk iso ngundang wayang meneh besok golek dalang cilik lah iki gede ora ya aku tetep cilik. Wah, tetep cilik. Cilik apa? Heeh, ora, Deng. Tak delok nek cilik iki sepi. Kowe kok ya nrikik to? Delok nggonku irung tok delok malah. Nek aku rasa rujuk karo panemune sampean mau. Lah napa? Nek ngendikake nek sehat adalah kunci utama. Yo ra mung sehat tok waras suwi. Nah, sehat to sugih nek ora waras edan. Oh iya, oh iya Mbak. Yo, sing penting sehat waras. Waras. Bagas waras duwe-duwit. Mbok ta? Heeh. Kok ora? Heeh. Nek tempe waras ki luwih enak nek bosok ya. Dienggo nyambel enak ya Tim ya. Ambo aku ora ndek tempe. Eh, tenane tuh. Ora ndek. Nek nggon aku daerah nggon aku Kulon Progo kuwi terkenal iki geblek karo tempe bengo. Sing tak senengi aku ling geblek kuwi terus ketemu tempe bengo. Eh, nang Kulon Progo kuwi. Heeh. Ono tempe bengo lah ireng ya to. Heeh, tempene bengo iki ireng. Heeh, ireng ning ora gosong. Ora. Terus nganil kan lho ana putih-putih kae. Kuwi tempe jenenge tempe bengo. Oh, sing putih kae iki jamur. Fermentasi sengek. Kok jamur toh? Lah yo fermentasi. Anil kuwi saka santen le. Oh, tak kira yo beda karo tempe dhele ya. Jamur itu ya. Ata tempe semene iki santene sepira? Tempe bengo kuwi lho, Tin. Wong aku iki gur ngandake panganan nggon aku, nek aku ora dodol tempe, Mbah. Wah, kelas mempeng aku. Aku nek aku dodol tempe neh kowe tuku terus. Yo ora. Lah iki lho sing jarike kaya tempe bengok kuwi lho. Lah ngapa? Lah yo kaya tempe bengok aku. Kok iso? Lah yo kuwi bunder-bunder. Nek kuwi koro, dadi rada atos. Nek koro iki mah empuk, nek bengok rada atos. Nek kene krecek sing enak. Krecek to, kene panganane apa? Krecek ana. Krecek. Terus ya kowe yen dhe krecek. Endi ta? Kok kabeh teme amplek nang anakku ya, tempe ya growol ya krecek. Kok rumah sawah iki kok swalayan ya. Apa-apa ana. Engko nek aku panganan mbok pangan terus. Ya iya, iki ana pamundutan. Oh, jih, monggo. Saking kula Pak Suharno saking Padukuhan Jatirejo RT 1 Mukir Sari Mogiri penggemar setia Ki Dalang Yusuf nyuwun setunggal kembang rawe kalian Frahman Suminten Edan ingkang kalian Gubuk Asmoro ya. Terus niki enten melih tak wacane siji-siji sisan. Saking saking pawon Bu Bin Jun Cinomati Kebon Kuning Terong Delingo Bantul menyediakan paket ingkung ayam goreng kampung paket wisata tempat rapat kirim sakit kirim tempat rapat menunggu rano titik kirim salam kagem Pak Haji Untung Raharjo nyuwun Caping Gunung matur sembah nuwun sampun transfer 300.000 alhamdulillah jenengan derek bingah mawon ayo teng rekening kulon sing penting ngrungokke mbah krungu to mbah weh tak gawe budek lah ngapa malah emosi kono maca itu aneh lah ora apa-apa jenengan oleh ora ketek oh, boleh iki nek ya nggo kowe Din nggo aku ta aku rak kur pelantar ya kek dibuka ya alon-alon nek buka kowe wis wong tuwa kok ya iya weruh ra ya diwaca ayo weruh ora tulisane kowe kepengen krungu suarane piye
piye ta? Suarane le moca lho, kok suara kertas. Kurang ngomong nek suarane nek ya kur. Wes wong tuwa nek ora wong tuwa wis tak jungkeke. Nek ora santene. Santene kaya nek tuwa ya wis kecut. Ala TKT diinget. Wis cair. Diinget to nek iki ya. Aku kok maca ora. Omong kae. Salah kok ora ki omong. Sareh, sareh ora. Menika saking Fajar Group nggih. Persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan, yeah. Grosir perlengkapan rumah tangga, mm-hmm. Minimarket, mm-hmm. Bebek goreng, mm-hmm. Cuci mobil. Oh, sak niko Pak Haji Saidi, yeah. Yeah, niko Sedayu, yeah. Yeah, Fajar Group. Fajar Group, yeah. Yeah. Minta lagu, jodoh janji, jodoh di janji nih. Pita? Aja lali janji nih. Orang nganggo aja. Kenapa? Lali janjine. Lah menawa kowe tak elekke aja lali janjine. Nah. Ngapa to? Iya. Suwe-suwe kempet tenan iki wong tuwa. Aja lho aku ora iso dikempet. Wis ora apa-apa, Dak. Apa kok sing arep dikempet kene? Bekase simbah ayo ora gelem no aku. Ora apa-apa aku tunggu ket mau kok urung aku. Ye kalih cap apa podang kuning? Apa podang kuning? Gak arep caping gunung pripatku. Ya mungkin-mungkin dusun dengkeng tansah manggih Karaharja. Nggih, amin. Nggih. Ki Yusuf mugi tansah sukses. Sukses. Nggih, amin. Nika kagem Mbak Tati. Gua aku lho. Ana meneh. Jane dhewe-dhewe kono wae. Pokoke ora ketan diwaca tok awake dhewe to medun ya, Din. Iya. Aji kok kanu, wah kok sudah Pak. Aja tok buka ngisini-sini. Saru. Saru ke wong kok. Lah kan buka wis tok kosongi gek kowe mubeng tok kon ngiseni. Wis jenenge njaluk rono-rono. Ya ora. Nggih, matur nuwun Pak Aji Saidi. Nggih. Kuwi penggemare awake dhewe tenan. Ning ndi-ndi Adi Kadi totke. Ngopo? Wah tenan. Kuwi penggemare Mas Yusuf lho. Ya Mas Yusuf ya kowe. Oh, apa? Ya iya. Ya wis alhamdulillah. Biasane Pak Said iki spesial nggo aku lho sawerane iki. Onten mengke saking bingking nggih. Nggih. Nek spesial jenengan menika ingkang transfer dadi nek sing langsung-langsung kene langsung tak candhek nggo aku. Pak Said iki piyayine sregep telaten nggo aku wayangan ning Jakarta wis diluruk. Biasa Mas niku nek ngalem iki mesti njaluk. Nanti kok ya ora hafal karo sing jenenge Mbak Tati. Iya to, Dik. Menika saking Mbah Blangkon. Nggih. RT 02 Dengkeng. Nggih. Produsen kasur, bantal, guling, spray. Apa iki? Bed cover. Bed cover. Wah, ha wis kowe tok wae ana kok, Tin. Kowe iki ya wis kasur, guling. Komplit, komplit. Bisa nggo turu wong loro, bantale wis loro. Nggih, nyuwun caping gunung. Bawane dijengglengke. Heeh. Nggih. Wonten karo tengah juta. Kok tenanan ora-ora ya. Upama kurang kok ora ya ditambahi. Menika sampun, Rek. Sampun, monggo. Gandeng sing duwe sak kono, Mbah, sakan siki ya. Wah, jane omah risi aku. Lah piye? Kurang enggak? Ora urung kurmat umat ya aku ya. Nggih menika menangan ingkang pun diriyen Mas Yusuf. Lah wong iki ya iso kae. Niki enten sing njeng nyumbang lagu. Nggih. Tembang gending sinom ketoprak dari Pak Suginar warga Solawat Palu Pilaras. Iya. Gue men diunggahke ning panggung. Iya. Iki karo kirim doa. Iki gandeng ya mengerti apa ya gur mengenang ora ulang tahun ora apa lah iki ya gur mengerti rasa duka nalikane tanggal 27 Mei 2006 nggih ana musibah gempa bumi sing menimpa Jogja Jateng khususipun Bantul lah nalikanipun tanggal 27 Mei 2006 jame jam 5 jam 6 kurang 5 menit utawa jam 5.55 selama 57 detik sebesar 59 skala Richter dibayar tunai. 5, kowe mah arep
nikahi sapa e? Ora. Kok dibayar tin? Biasane sebesar ngono kuwi. Aku nek kelingan gempa terus direces to aku. Lah apa? Ngapet ta, Mbah? Lah sak kampung gonku ki ambruk kabeh. Mlayu kabeh. Neng lebat ora aku tok. Lah ngapa? Liyane do mlayu aku tetep meneng ning jero. Lah ngapa? Kurukan semene tin. Wis jenenge kurukan mergo ora iso mlayu. Heeh. Nek iso mlayu yo mesti wis jrantang. Ha iya ning alhamdulillah selamat ini iso ketemu kue meneh. Alhamdulillah ya Mbak. Cik dine iki. Ah semene tin. Coba nek semono. Ayo. Ola jen. Senengane. Kuwi menghibur. Nggih, menenggo dawuh Mas. Mas Yusuf menika. Nggih. Menapa malih? Lah napa malih, Bu? Mberaken ke panu. Lah pamundutan napa? Malah kemujeng. Iki ya karo iklan kaos. Oh, Ci. Tim streaming jualan kaos, Mas Dar. Anggere jenengan niku ngenehi kula siji kali tatin siji ya. Aku wis laris, aku mah urung ya. Salah ya. Ya ora sah. Ra ono sing ukuranmu ra ono. Kabeh gedhe semene iki, Tin. Nggih, napa? Anu kaos menapa? Mas Dar. Yo iklan kaos Mas Dar niku ya. Lah sing dawa regane 80 sing tendek 75 wis pokoke. Nggih, menika mbok pilih ingkang ngersakaken kaos menika sing lengan dawa. Menika 80.000 yang lengan pendek pira, Mbah? 75. 75. Sing ora nggo lengan 40. Sing tanpa lengan tanpa awak. Terus apa? Mlebu penjara. Kaya aneh. Nggih. Napa? Niki sing niki mau, sing wong iki mau. Caping gunung niki wonten kembang rawe wonten fragmen wonten. Fragmen keri-keri bae, Mbah. Oh iya, tak turu sik. Aku turu dhisik to. Ya niki mau caping gunung. Oh nggih. Nggih, dipinangkani. Ya. Mulane kuwi sing awal-awal ngene iki di sing kendu-kendu sik. Kendu. Di bawah nih Mbak Tatin ya. As. Pito awak karo mesti arep ganggu. Nek ganggu kagol ya Tin. Nek kagol nyatek aku lho. Mah nyatek. Gelem wae dicatek. Ora aku. Anggere ra kena untu. Nek si Mbak iso no. Apa? Untumu ora ono. Ayo carane. Carane piye? Ini untuk dicatrek. Di? Ngopo? Ayo permen. Digael-gael. Nah aku ini permennya ya kur tak udak neng gelas ajur tak ombe. Iya. Yo. Enggak saben bengi. Apa permen kok di blender? Wah, nek arep makem tak mamahke. Kaya bayi kene. Sing tak tunggu-tunggu kuwi, Tin. Tak mamahke terus tak dolangi. Mbok rano panganane berapa? Ning len dolangi. Ngono ya. Yo ayo. Raup. Ya, Tin. Iya. Saben bengi. Nopo job? Soalnya kok isih prahmen barang oh, iya. Menggemong hemat ke. Hemat tenaga hemat tenaga yen macang yen macang hamang karo
Joget dulur-dulur kuwe. Nanti diono lho iki. Kuwe nanti diono kae. Ngestok ketenan. Pasukan joget. Pasukan joget seni budaya. Okay. Melu nguri-uri matur lho nggih Pak, Mas. Nggih, nggih. Kalau ngenang ini, ngenang ini. Biar abang tar aku atusan e. Aku kaya keiseng aku dhisik. Aja nek anu aja nek mbake nek pas dodone nggon pas titi napi ngendi titi. Kau. Tua-tua enggak ya. Nyelak gaul ya aku. Ha iya. Gaul apa? Ayo gaul gaul mangan kuwi kok ra ndek untu e. Gunung Gunung ora ana tekek loreke nek ora ana tak kira arep tekek loreke ora nggone pepundenku eh Mbak Penawan jenengan udah tekek ha liyane tekek apa ora nggonku cetak bebek bebek apa bebek. Lah nggo koper barang. Heeh. Iki koper keprak ya. Oh, apike cekli. Wis sing nggowo ngene iki wis ajudan. Monggo. Wangun iki wis ene. Isine cempola. Wis kaya mafia. Heeh. Natien. Lara untu. Lah aku iki wira swara e. Iya. Wirak swara. Wirak iki tikus ten. Lah ya. Dalange semene iki ya pitri mongan. Iya. Natian wadan sarata you
ben. Bener kata, engko digenepi rong jam. Sake ya. Lah syukur bisa capek gutrok mau dipindah kari apa? Capek gutrok capek gunung kok capek ya itu rasa mau capek gunung ini capek capek gutrek aku njelmeng terusur capek capek gunung capek gunung mau dipindah kari sih menika saking Pak Blangkon wau iya nah ini ngene Mbak Siono pripun menjenan lega Mbak Tatin Jumeneng nah ini mengat apa minangkani pamundutan jadi men Mbak Tatin mungkin dikancani karo konco-konco sekolah Maranggono ngaten. Iya dan ini kok kan lungguh ngipi ya eh ngadek kan lingguh bayan lingguh tak lingguhin ayo ayo Mbak Tatin ini men yo minangkani pamundutan Mbak Siono duduk oh iya dan gue ini ketok sumunar nek ketok ijen biyen lho ayo tetep cantik ayo percaya aku teh para penonton ini sing nyawang merene kabeh nyawang nonton obyek besar obyek besar nanti eh yo yang besar mana sing ngendi to kek kira-kira ya ayo sing cetro ya wis ya ah iki ana pamundutan gubuk asmara kalau wau Aje. Oleh kembang rawe sing pundi sing arep dipilih mengko men di apa Pak dipilih. Nggih, Pak Aje diwau nggih nyuwun apa? Lali janjine. Oh iya. Nggih. Engkang pundi kalian sinten monggo? Kali Dik Mega ben dikancani. Okay. Yo Mas, seperti Mas sing slendro Mas. Dalu Mbak Tatin, wilujeng dalu Mas Dan. Muka arek ganti katrok sik kok. Heeh. Aje wilujeng dalu iki Dik Mega lu alus ngene iki ora kaya Mbak Tatin cendalu galake ora sebuah. Apa yo watake wong iki dhewe-dhewe kok dipadake. Oh iki sampean iki yo nek karo aku sia-sia ngono kuwi. Salahe ngurus sida apa-apa kok iringane wis mentok-mentok gundul-gundul. Lah iki mau ora kok. Iki mau kan aku yo apik toh. Tetep wae galak karo aku sampean. Salah kok ya aku tergantung mungsuhnya jadi nek aku karo Mbak Mega tetep halus ya Mbak Mega ya eh Mbak aku ki harus sampean ki ya wis halus sampean aku halus lho harus sampean ya halus sih sore ayo baleni ke saiki halus ndak wegah lah piye wis lali kok Mbak Mega enjeh pripun mboten kesel napa nggih ngeten niki alhamdulillah mboten bobrok. Wau bar lomba karawitan putri nggih. Alhamdulillah Gunung Kidul juara 2. Juara 2 Gunung Kidul juara 1 Bantul. Wah luar biasa Bantul. Iya, terus mung suwe koncoan sor laras. Iya, mung suwe saras nggih. Gleleng banget iki. Iya. Nggih. Monggo ajeng nembang napa menika? Nggih, mau nggih wonten pamundutan saking Ibu Kantin kula SMP Negeri 1 Ponjong. Oh nggih. Sok gratis ya aku e. Iki Mbak Mega iki ya selain nyinden ya wingi nari bareng ketemu nang Monumen 1 Maret ya. Nggih, Mbak. Jatel. Sebelane nek nang Jawa ya pangling aku kok kaya anu. Nganu sapa? Endi to Mbak Tatin? Kae lho nok, endi to? Kae. Lah kok malah beda iki? Beda piye kok saya galak kaya gupola aku tetep cantik lah tadi kan pakai ini pakai gelungan sama enggak tetep cantik kan iya leng gelung ngapa ta ora apa-apa sampean sare bae nang kono wis bubukan kene
Ya. Monggo nyul lagu napa, Bu Katim? Oh, niku mau lali janjine Mbak Sami kalian. Oh, iya. Oh, berarti meniku mawon napa pripun? Heeh. Ning nganggo bawa men rasane iki ya. Oh, nggih. Komplit lah ana ngono. Iya. Niku sing gender anyar meneh. Mas Hayu. Siapa namanya? Mas Hayu. Hayu. Mas Hayu. Hayu, Mas Hayu. Hayu dipinangani. Ya lanang kok. Lanang apa wedok? Ya bukteke. Hah? Mas nek nentenge sing seru ya. Ayo Mbak Mega dulu. Apa Mbak? Sabar toh ah. Seorang ketake ngono kuwi bandemmu. Lah iki ki lho dogok les gek wis. Mosok iki kupinge lagi ngrungokke nada gamelan ya. Sabar ya. Ya. Ino minggu kang tak santi tan kengen. Eh, sing nembang mega kok dalange madhepe rene ya. Ayo aku arep ndelok, ora ndelok sampean aku ki. Aku ora ndelok mega. Nek mau aku sing nembang kok madhepe debok, terus saiki gawe mega sing nembang kok madhepe rene. Aku madhep rono ki mergo angger sampean nembang stok galaki. Ora, tekne paling tegangane dadi pira mau? 250. Dadi madhepe rene. Aku ki asine alus sampean wae sing galak. Aku ki bisa alus bisa. Lalu saya yang formalitas aslinya galak, ya tak? Ya, orang ngerti kok. Aslinya kok ya butok kodok, butok kodok. Enggak ya, aku sengit dangi ngerti asliku, kayak sengit drama yang ngerti, kayak sengit temuk yang ngerti, ya. Wes nyata ke dewe jadi. Aku kalem tuh mas. Ya. Kalem-kalem beringas. Oh ngawur. Sapa sing muni mau? Oh, ae Mbak Mega rasa dirungokke. Anane pi jarasa ma ya. Ora dalang kok galak. Aku tergantung ke dalange lho aku mbiyen swargi Pak Senowe tetep galak apa meneh. Lah iya apa meneh saiki. Lah iya mulane. Wong cilik kok tak ngono. Nek aku cek tepo-tepo. Sampeyan aja ngomongke aja ngelokke cilik lho. Lah ngapa? Wong cilik iso. Cilik iso gawe cah cilik. Ya ora le ngono. Lah kok aja are ndudut keris barange ngapa? Tak benake iki lho tak golendel-lendel men ora. Oh, gayane ra umum. Heeh ya. Pacarmu ta? Heeh. Selange ra trimo. Langsung muni hooh. Kono ora gelem ngakoni kok. Ngerti WA wong lenang P safe. Oke, Mas. SMP iki rasa pacaran sik sing do sekolah sing pinter sik ya. Nggih, pacaran iki minggi sampingan ngoten lho. Oh, dinggo semangat ngono. Iki mbelani aku. Iya, anggere aja kebablasen ya. Iki mbelani aku. Nek padane arek ciuman nanggo HP wae aja langsung. Baik, aku tahu ngono kuwi dikonangi kaya wong kendir ngono.
Durung entuk, iso nek wis nikah wi entuk ya. Malah kisinan dhewe aku. Kaya wong kentir ngono jare. Nah, aku dhisik ngeguyu plankton nggon SpongeBob. Oh, bojo kok komputer. Saiki aku nyatake dhewe. Bojomu komputer ta? Ora ngono kan, mung isone lewat HP to. Ya ora apa-apa, ngono iki menjaga ben tidak terjadi hal-hal yang diinginkan. Ya wis kayak bawa wae. Tak gelem. Pintar golek alasan ngandar-andar angin duka ganti Mbak Tatin ganti kan bawa alah gari-gari dewe kayak aku mau-mau cisan weng aku rak sampean kudu sampean Mas Kimpul pas ke ya Mas? Gong ki ukurane kudu gede. Ra ono sing cilik. Lah ya ora ono makane sampean, aku sing tak pilih sampean. Putre do jagur aku kabeh ya. Baik. Kok ya ya ya. Aku ya. Yeah. Aku wis ora pernah Yeah.
ana karaktere dhewe-dhewe. Jadi sinden kuwi ana sing karaktere suarane alus, ana sing larasane cetha, ana sing anek. Sampeyan kuwi karaktere karaktere nembang kuwi galak apa meneh omongan. Ya ora apa-apa kuwi berarti wis menjadi ciri khas gue. Lah ya mulane aku lak meng ngomong. Ngomong-ngomong ya ento. Ya delok-delok wong ki nek sampean galak iki wong sing pancen ndablek tenan. Saiki aku ora ndablek sampean. Lah ngapa? Wedi apa? Ya ora le ngono. Lah piye? Ya jenenge nek dalang itu harus menerima semua karakter dari apa jenenge pelawak maupun sinden yang berhadapan dengan you. Kan ini wataknya sendiri, ini wataknya sendiri, ini juga sendiri, saya juga sendiri. Lah iya, nek kamu harus bisa. Bukan kuwi, bukan soal kuwi, aku wis nampa kuwi. Le sampean kebangetan ngelokne aku lho. Ngelokke apa ta aku? Lah bocah cilik medikil. Lah cilik ora? Heeh. Neng aku ra trimo arep kowe iki nyata. Ra trimo piye arek gelut apa piye? Lah ya ora masalah. Ayo. Ya, kowe isar pandhuwur. Isar pandhuwur. Mbak, nek kalian dalang niku arek wong eleke kaya ngene iki. Lah nek niki bagus kaya Iris, anu eleke kowe iki kok diajeni, Mbak? Oh, diajeni. Leng ajeni piye? Oh, carane ngono kuwi. Iki bilani aku. Diajeni, Mas. So. Gak omah aku. Duh, nyuwek barang. Pak lap. Nek iki carane ngajeni. Nek iki mbelani aku. Mbelani kok pacarmu kok. Lah ora. Ya ora ngono nek nang panggung. Ya mboten kan jenengan Tante Siwa pun gadah simbah udud. Tante Siwa maksud lo. Tante Siwa iki mbok de ngono wae. Mbok de pun gadah tante Simbah Uyut. Kek niki lah sakake to, Mbak. Heeh, sakake terus dikon kon ngemiki piye? Hah? Lah mangke Mbah Uyut ge saknake niku. Hah. Nek arep mbelane aku. Mbelane aku digalaki kuwi. Lah nggih. Ya ngopo ning kono wae? Ning kene, ning kene. Enggak. Ono PN. Aku wis duwe sing luwih cilik. Mung gawe kene kuwi aja cerak-cerak kuwi. Ya kenapa ta? Lah kuwi wong bermasalah karo aku ya. Ya wis disekat ngene, sekat kret. Mesakne si wong. Apa sih? Cilik ngene tekan. Sepiro nadane? Ngene. Aja ditindingi, aja ditindingi, aja ditindingi. Sakmene ya aku gak tak boikot, tak boikot ora entuk nggowo gender. Iki jatahe sama tak aku. Nggih. Sampean wis. Sak karemu waton mlebu, mlebu luweh ora luweh. Ah wis kaya ngono. Kek kuku sing dupa kemulan. Are kemulan. Kumelon. Oh. Kemelon. Jan-jane kowe ning. Bali ning roh kuwi kudu kresek. Endi bayare lak sewangi kowe to? Heh? Endi? Apa? Aku lak sewangi kowe. Iya nya. Oh, tenangane iki nek nyewangi ngono dikeke duwe. Dikeke ya wis nyoba bali rono kudu kresek. Lah, iki apa iki? Ora nututup ngene iki aja ndelok kuwi. Bali. Lak sewangi. Salaman se. Wah. Mbak ya ngono. Tenanan lho iki ora. Nggih, matur suwun. Matur nuwun. Iya. Kur dikeki 50 kowe kok le. Wah, pengen ngono. Aku cek duwe akeh ya, Mbak ya. Nang kono mau ana 1 juta. Ning urung komplit. Makane rene njaluk komplite wis ngono wae. Ning Mbak menawa berdoa semoga mendapatkan yang saya inginkan. Halo. Ayo masuk. Wis ngono kuwi kok sapa kuwi iki dalan. Piye to malah madep rene? Malik. Iya, heeh Mbak Sono.
wis wayahe berdiri, Mbah. Ya nangene to risi e. Nangene. Mbok ya ngono. Ngene risi e, Tin. Lah ning ngisor mosok ya ora di ngono lah saya medhun, lah makane diunggahke. Iyo. Kok le nyeluki klewoh. Peloh. Basar ngatekok peloh ngono lho. Ayo, niki kaya kayu. Lah nek ngadeg ketok cilik, mbasan turu ketok gedhe. Kwalik niku asine kan nek turu ngono ketok cilik, mbasan diteke ketok gedhe donge. Ning wong iki kwalik. Iya, kwalik piye? Ning ngisor morak ketok gedhe to, mbasan ngadeg peloh ngono jane. Ah cilik peloh kae engko anggere digip ra yo. Nek digip terus ngapa? Ya ben mari le ke Sleo. Yo jejeg. Iya. Awake yaene iki nek jak omongan kok ngono ke ora apik. Si menika sampun napa malih? Iki frahmene sumintene dan mau dereng dipinangkani. Wah, frahmen barang. Buang nganggo wis. Ha iki wis lunas ya. Kodho oba-oba wae. Ya rawa apa sing penting kabeh do seneng nggih. Nggih. Aja do gelut lho ya. Aja do gelut. Iso. Kok nek nang omah gelut ya? Ora parak sentik lho. Kaya karo anake. Heeh, fragmen suminten edan. Ya dituk tuk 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 tuk. Nuwun para pirsa. Wah, gek disiarke to. Tuwa wis to nile tak buka. Wis kono. Wis ora ora sida siarke, wis. Wis gek disiarke. Nuwun para pirsa. Eh, neng apa kok nuwun? Ayo cekap semanten, wassalamualaikum. Nggih, matur nuwun. Ayo. Piye iki? Iki wis. Lah iya sampean kek. Iki dalange ketoprak Rasib iki. Lah aku kan yo kudu basic dalang ketoprak, ya wis. Sin, Mas. Apa? Wis tuwa elek. Ngopo e? Wis tenanan aku wis tenanan lho. Ya engko sik urung-urung tenes. Lah ya ora gendang dimulai yo. Bang, ngono kae. Ya push up sik. Hah? Push up. Aku mah nek mengkurep. Lah ngopo? Aku set up ae. Piye nek set up? Nek set up ki mlumah. Oh. Nek push up. Dengkeng. Dengkeng ki rak kene. Ha iya. Wis dimulai serius. Iya. Iki dapak kualus. Hmm. Sakarmu, sak metumu. Eh, ya. Sak metumu. Ayo sak kuwate kok. Den Mas Brata. Ki ora ana wong kok kono swara ki demit ngendi? Semene gedene. Panjenengan menika mboten semerep kalian kula menapa? Oh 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 oh. Oh oh oh. Makne dole. Ten Mas, panjenengan kula antu-antu kawit wau lho, kok mboten rawuh-rawuh. Kowe iki sapa to? Kok urung-urung. Panjenengan lali kalian kula? Aku ora teges lali nanging aku pancen durung tepung karo kowe. Perkenalkan. Wah. Sapa le muni gatlok? Eh, tidak. Oh, tidak. Nami kula salaman. Su. Tilokke. Engko dadi loro. Rapa? Lah nek nirokke wis coba nen. Su. Su. Bah, intonasine aja ngono, aja langsung entek. Kepiye to? Su. Cek koma. Su. Su. Kuwi intonasine wis titik. Su. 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 Min. Min. No. Ya. Suminten. Nami kula Suminten. Oh, dadi sing jenenge Suminten ki kowe to? Injih. Oh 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 makne dole. Pe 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 pe. Panjenengan menika ajeng kula apa jenenge? Kandhani. Apa ta nek dikandhani iki apa jenenge? Ya kowe kuwi wae.
Iki ngene ya. Sejatosi pekosek ra samang meneng. Oh iya, aku tak meneng. Sejatosi pon. Kok eh? Ya? Sing dimatke iki raine kok ngendi-ngendi? Lah raine ngendi-ngendi kok, Yoan? Iki dalange kok melu-melu iki. Yo dalang ketoprak iki menang rebolan. Sutradara madhep rono. Ya. Apa ta apa-apa? Kula menika sejatosipun tresna kalian panjenengan Loden, Mas. Panjenengan masuk angin apa? Ora ana wong injen kok mutah. Aku ki ngeprekne iki lho, Mas Jan wis. Aja kaya ngono ya, Ten. Lah terus? Kaya ngene wae. Aku kuwi jengkar saka Kadipaten Trenggalek kuwi mergo aku arep didhawuhke karo kowe ning ngarep Trenggalek, Jawa Timur. Lho sapa kuwi? Oi, tralalalalala. Kok malah kaya cakil. Mula aku ditundung Kanjeng Rama nganti gedarang-gedarang. Ora usah kakehan guneman. Wah, lha ora omong. Iki anane anane mung ho-o, iya dan oke. Ya wis nek ngono aku gelem wae. Ya ya. Heeh, ya. Ya wis dadi. Iki anu padahal aku comel kok gelem ora ta iki jan. Wah, ya wis. Lah ya sak karepe sampean aku main comel-melu. Konjo sak karemu ke kepiye? Aku kan marep rene wis ora ndelok-ndelok. Aja ya. Aku gelem. Ya aku ya ora gelem. Ya ya. Nang ndi? Makan. Aja kaya ngono. Aku kuwi wis panjenengan tak capek to kula pijeti terus kula elus-elus. Pengen kajengan panjenengan bubuk. Nek jenengan wis bubuk tak keloni. Malah guyu. Ndang. Aku padu tenan iki kok ngule. Lah piye to? Ah bojoku nginceng wae. Iki aku golek nafkah. Ora sen dadang gagas bojone sing nang omah. Aku yang duwe bojone ora tak gagas. Oke. Okay. Oh, ngono to. Adanya di sini cuma aku dan kamu. Oh, gitu. Aku sayang sama kamu. I love you. I love you too. Ayo, kita married to kidul. Aja ya. Eling ya Den ya. Kok ki wanita putrane warok. Ki mbok ra kaya ngene isini-isini to. Udine sing isini-isini ki mentrok lho. Eh, iki mentrok tau tak sepoti. Kono gak arep radio nekke, gak iki ngaku. Aja ya. Aku wis ndek pacangan dhewe, cempluk Warsiah. Ora peduli. Anane aku mung tresno karo jenengan. Atiku atiku, atimu, atiku, atimu, atiku, atimu, dadi siji. Kok gonku ra tekan-tekan ya. Lah piye, mbok ditekan ki? Entuk tak wales. Entuk monggo. Yes. Pengen. Yo, sing delok bojone sing delok. Wis meneng wae to. Yo. Yen ngono. Kemunggahan yo. Purun nggih Den Mas. Ora, aku ora gelem. Mbok purun. Tidak. Ibarat panganan aku cicipono dhisik. Oh. Mau ya? Ya sadurunge cicipi aku tak mimik sik. Oh, boleh silakan mau yang mana? Waduh. Apa? Bandule gede banget. Ora ya iki cilik biasane luwih gedhe. Oh, bros kuwi lho Mas ora ana. Aku ora ana. Ya iki nang tanggo dhewe bojoku nginceng. Aja ya. Mas dicinteng ke Mas. Kowe arep ngopo? Arep cincing. Cincing jenengan sing delok. Lah kowe mau mbok dicincingke Mas. Rina wangi dati hati eling yuk, aja kaya ngono to. Piye to, aku wis eling lho Den Mas. Kabel wis bundet. Mengko tak luruske ndi to kabele sing bengi-bengi wae. Jarane kabele bundet tak benake to. Eling yo Den, kowe iki sak jenenge wanita mbok aja kaya ngono.
terus ngapa nek wanita? Wanita iki anane jodoh karo pria. Dadi nang kene anane wanita karo pria, ya ayo jejedoan. Ngono. Cacakmu kuwi ora bener. Manpo. Lah yo kesetrum dadi uwek. Mindra. Kayung yun. Aduh. Ngapa ta? Kok dredet. Nahan mic sing siji. Loh, sing siji endi? Ketoke mung dhewe siji lho. Lah sing siji endi? Nggih, nggih, nggih. Ndi, iki mikku. Mikmu ndi mikmu? Aku mbok ijolan mike. Ya mah menamu ana kabele ndak marahi. Aja kaya ngono to. Eling, eling ya. Eling, eling. Biyen kowe dodo sego kucing. Ala. Nek ayo aku digandrung cepet. Aja kaya ngono to. Lah, aku ki asam urat. Rana ya Subroto. Den Mas. Apa? Asam urat nak sikile. Nek liyane ra ora ta? Liyane. Liyane sok kram. Terus ya ora apa-apa sepenting jenengan gelem sik karo aku ya. Ya wis saiki ngono. Yen nyoto suaramu kuwi iso mlebu ning atiku tak tampa. Ya iki lak yen ora nganti iso mlebu ning atiku aku sing mlebu ning gonmu ya. Aku gelem banget. Aku gemang. Bojoku kalau merilik. Alah ngrasa ngamatke bojone to. Iya iya. Maaf ya, Ma. Tekan ngendi ora? Sak karepku-karepku ya. Ora apa-apa wong edan kok. Kayung yon. Apa to ana apa ne to? Kaya ngantuk eh. Arep bobo. Ya ya. Ya. Ayo. Lumayan lah. Lumayan piye? Aja kaya ngono to. Aku ki tak rewangi tak. Hei, dolen ora. Pamuring sukma sinukmaya. Winahya ing asepi. Wong ketatak nawi pun sang Betari Durga dadi kagiat sang Lesmana Mandra Kumara. Kita Pandhawa tata katiwi saya Indriyaksa sora maruta pawana bana makana. Samirana lan marayang wisikan magulingan limo.